bukannya wis poso toh pak? Kok iblis mentoh padahal lagi ngendengin ane kae. Matur suwun lho pak, sampean wis ngelingne aku sepurane nek aku lali. Mangkane lah nek wong ngomongi dirungokne dhisik. Wis ngono lho mbok. Awak kok durak penak. Oh iya pak, aku mau nukokno obat sampean tak jikokne sik ya. Iki lho pak obate. Lha emang yang tuku kok ndi to, Mbok? Ya ning apotek to, Pak, mosok tuku ning toko bangunan. Lha terus iki jenenge obate apa? Lah carane ngombe piye, Mbok? Sing iki jenenge Solubet, Pak. Bentuke kapsul. Lah jarene bakule ngombene sedina ping 3. Lah terus sing iki nek jenenge Gimnelin, bentuke teh herbal. Lah jarene bakule mang ngombene sedina ping 3, Pak. Kok jarene piye to, Mbok? Endi gorene tak wacane? Pak, kayak tak usungannya ya, bintang kena tak olah. Iya mbok, kalau ngewangi peni, aku lagi mateng, bintang kita ternyata pisan. Solubet caranya ngombe piye iki? Nduk, mbok ya diwangi usung-usung toh. Bocah perawan nak lubrak, lubrak kayak tumul suwal. Oh alah mbok, mesti yuk. Kok keting aku? Walah, oh, 3 kali sehari. Apa ki? Gimnelin herbal tea. Wo teh herbal. Kok India ya? Ini piye iki an? Oh, padha bakno, sedina ping 3. Nang tak came, tak ombene kok bintang waras awakku. Awak mulai penak ngene. Wah, yo iki jam piro e? Wah, nyekar. Mbok, tak tinggal nyekar nang keramatan saya ya. Iya, Pak, hati-hati. Aja lali dikirim kabeh. Engko sitok mbok kirim sitok enggak. Lho, Mbok. Dapatkan produk-produk SS Jaya Group di apotek yang kerja sama dengan kami. Toko online kami juga melayani pesan antar bayar di tempat atau COD, tentunya gratis ongkos kirim. Gula darah tinggi, terapi tuntas diabetes, SS Jaya solusinya.